kula nggih ngoten lho Pak Yateni. Lek ngger tanggapan teng sawuk kok yogane Surya Laras MC-ne Pak Yateni. Jan kula nggih ayem lho Pak. Padha karo gendul oleh tutup. Iya ya, Nduk. Nggih no. Kene malih ana sing ra sedeng klambine. Apa ya? Iya. Kene kedune kopjahe sampai kegeden, Nduk. Yang jelas saya pribadi bangga terhadap Surya Laras dan paket-paketnya, terutama Pak Yateni. Alhamdulillah. Mugi-mugi sedaya diparingi dirga yuswa. Terutama ada Pak Eko yang saya banggakan dan yang saya cintai. Tak hormati. Alhamdulillah. Dikira kaya Cinta tapi oleh menyayangi jarene. Ya justru sayang itu lebih penting, Pak. Walah, ora oleh memiliki. Iya. Ora mencintai kira menyayangi. Nyileh oleh to, Pak ya? Oleh. Lek disilihne ora apa-apa. Ayo Nduk, diterusne. Lan Kang Mas Kang gemesake yak tipe ngentak tembung ning kakungmu tan lila mesti kandhek ing panggrah ito gonku muwus yen rina banget ngleng ganti sambung ing wanci ratri karya sada sing gedhe ngapuramu Kang Mas pepujengku jejatong atiku sambungku mung wanci dalu ngrupik dosarimu kelawan garwamu Kang Mas Kang pratiti segi murih lestarine happy piratine
mung bayangke remuke atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki pomo tenan sida dadi cah telu tak ganti dikopo kemati mindah boyo yen to sida urip lan ati kok mesti bagya mulya jor lair putri Sulistya terus bisa nyuwara dika kang weh srana sing gedhe pangapuramu kang mas babujanku jejak atiku sambungku mung wanci dalu ngrobet dosaremu kelawan garwamu kang pratiti saking murih lestarine ape piratine tan ana ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung bayangke ramuke atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki pomo tenan sida dadi mindah boyo yen to sida urip lan ati kok mesti bagya mulya jor lair putri Sulistya terus bisa dika kang wes srana monggo Bapak Haji Surata tembaipun unjuk panjenengan
tengah wengi udan krimis ra wis banyu kang tumetes dadi sejinggenku nangis wong sing tak tresani tega ninggalake aku jroning uripku yen ora ana sliramu sumiliring angin tansah tutut kalbu rasa kang tak ampet gawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang buyung rina wengi tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah setya ngenteni baline endah manis esemu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku. Pak Wito Joko Klarat semoga wis kandha aku wong neta tanpa bondo donya Joko mlarat wong tuamu pangkat aku rekoso uripmu wis mulya iki wis wajine kowe dijawabke karo priya bagus sing padha sugih ora nyono lan ora nglegewa yen sliramu tega palakrama srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ra duwe tresno tenan kok anggap sepele srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge esuk tempe sorene dadi delit tresnamu mung abang-abang langit kalapun wono sliramu Mas Rokim batin iki anane tansaraku sumangga tresno kang tak endem sarwa mikir ati ra bisa jejer kaya ra bisa nguncati ben wanci tansah anggo
nanging aku wedi bloko bungkasane teman loro desa najan aku yen kadulu nanging cakep sajroning atiku gonku nandang tresno iki wis kinodra saderming lampahi kula sawah sapa ngandung datang omah hatiku wis kepau tae bunga rasaku lamun bisa